Nyatane ketoke mangkat kaya yak-yako. Kadung Duryudana ngentekke ragat pirang-pirang, nyatane mulih ngaplu ngentos ora entuk apa-apa. Wahyu Makutha Rama malah angkrem ana ragane Panengah Pandhawa si Janaka ya Arjuna. Syukur yen siat ditanggap marang swasana iki. Jalaran waton siniwaka aning stinggil negara Ngastina. Panjenengane kersa enggal paring dawuh ngrumpaka piye carane supaya negara Ngastina bisa luwih maju ketimbang sing wis-wis. Angger-angger seba siniwaka anak angger Duryudana ngrembug babakan kemajuan ing praja Gajahhoya iki. Ning katone dina iki beda kelawan adat saben kok dipatih. Nganti bingung nggonku nanggapi. Apa to sing dadi kersane anak angger Prabu Duryudana? Wit mau nganti saiki pijer meneng wae ora paring pangandikan. Lah nek ngene iki sing didayohi meneng ae, sing dayoh ora bingung to Dipatih. Pandhita Durna, Adipatih Harya Sengkuni, Angger Narpati Ngawangga, kabeh iki rak do metamu, kabeh iki nak yo nggur medhayah ana ngarsane anak angger Prabu Duryudana, anak angger Prabu Jaka Pitana. Sing didayohi meneng ae. Siji, sing didayohi meneng ae, loro kopine ya rung metu lah. Lah nek ngene carane ora garing awake dhewe Dipatih. Lah iya to Kang. Nek nganti kaya ngene iki Sengkuni ya melu bingung. Kira-kira apa ana sing dipenggalih karo anak Prabu Duryudana ya Kang? Saengga pirang-pirang wanci, pirang-pirang jam awake dhewe ning kene anak angger Jaka Pitana ora kersa paring pangandikan. Apa kira-kira ana perkara sing abot nganti mahanani anak Prabu Nandang Sungkawa ya Kakang Rubaya? Apa ana uga ing antarane ngaku Kakang Wakni Gundel Sukalima apa sapa wae sing seba liyane kang mapan ana ing Ngastina iki duweni keluputan ndarbeni kesalahan karo anak angger Duryudana. Lah iya to Dipatih. Kamangka perkara kuwi bisane rampung ya kudu dirembug. Kudu nganggo sarana mupakat. Dirembug bebarengan. Rak ya ngono to Dik Patih? Iya Kakang. Wis saiki ngene wae. Gandeng ing negara Ngastina kene iki sing disepuhake ya mung Kakang Wakni Gundel Sukalima. Mula dina sakmengko mbok menawa kanthi ature Kakang Rubaya ing Sukalima bisa dadi jalaran anak angger Duryudana bakale medhar sabda, bakale paring pangandikan mring para sentana miwah nayakaning praja Ngastina. Yah, ora wurunga sing tuwek to sing kon maju. Nah sing nom-nom ido ngapa? Angger enek perkara, angger ana masalah, angger ana problem, kok mesti sing tuwek sing diceluk. Ayo mergo sing tuwek iki sing dianggep bisa ngerampungke perkara kok Kang. Nger, anak Prabu. Monggo to Nger. Kula suwun kanthi sanget
kula aturi enggal ambabar pangandikan nggih. Baya wonten wigatos ingkang pundi? Semunipun paduka anak angger nembe nandhang duh kita. Jernyatanipun wewangsaning para nimpuna para sarjana ingkang sujaning budi. Wewangsaning para wiku duk rumuhun. Nalendra kang siniwaka, ratu kang ana ing Stinggil. Menika kedah saged damel tentrem. Ora gawe tintrim. Supaya negarane bisa ayem kang sarta tentrem. Sedaya para sentananing praja, sedaya para nayakaning negara sami nengga dawuh pangandika paduka anak Prabu Duryudana. Menawi wonten lepat kula suwami kula aturi paring dawuh. Kula aturi ndudeng kesalaning Kumbaya sampeyan dumuk endi to salahe Si Harya Suman ya Si Harya Sengkuni. Sumangga katuran paring pangandikan. Paduka nek mboten enggal paring dawuh slendra lho nggih raos kula niku. Estu niku. Iya, Mbah Kun, iya. Sedaya perkawis ingkang ngandadosaken gembolan niku mboten saged yen dirampungaken yen mung dinengke mawon niku mboten saged tuntas. Sumangga ingkang kula tresnani ingkang kula kurmati sesembahane wong sak negara Ngastina. Monggo ambabar pangandikan anak Prabu. Permara reh mangus womyong ambrang kati karonaning kaswase ring marga Hamalakung risang ganda wastrat maca lengleng lalu mangulati surya mangrangsang wayah surya mangrangsang wayah umyus amara wayahanto kula tak takon karo sampeyan kabeh. Perkawis napa nggih? Masalah paring kiteng sampeyan kabeh pendak sasi blonjo ingkang kula paringke teng sampeyan kabeh pendak wulan. Napa tasih kirang? Pendak sasi nampa gaji saka negara. Pendak taun diundhake bayarane. Nanging kebecikan sing kula tandur teng sampeyan kabeh babar blas ora ana unduh-unduhane. Wah la iki. Nek wis perkara dhuwit iki nyat gawat. Rombongan ki iso bubar mung perkara loro. Rombongan ki iso bubar ki nggur perkara loro. Apa dipatih? Siji perkara uang, loro perkara bikang di tengah lakang. Nek uang ngono iso dirembug, nek masalah angka loro ya. Tau enek to mbiyen rombongane awake dhewe. Sing perkara loro kuwi nganti direwangi metu sementara. Lah iya tadi Patih. Panjenengan kok saged ngendika kados mekaten niku janjane enten napa to, Ngger? Panjenengan leh didateng Duryudana niku jane lair terusing batin napa mboten? Lah,
Kirangipun menapa? Kurange Durna apa anggenipun ngabdi dumateng Praja Ngastina sakutuhipun. Prasasat panjenengan perintah ngaler Durna ya napa mboten kemutan nalika lampahan Dewa Ruci kepungkur. Kula panjenengan utus piye carane mateni si Bratasena panenggak Pandhawa. Ing atase kula niku Brahmana, ing atase kula niku pandhita, kamangka sampun kawentar. Pandhita niku papane dipundi lan ditata, dipundi ing solah bawane ditata ing reh pangandikane. Pendhita niku didamel contoh, didamel patuladan tiyang kathah. Ning napa kula panjenengan utus piye carane mateni Bratasena? Durna ya tetep mituhu ngestoke perintah saking Paduka anak Angger Duryudana. Buktinipun menapa? Bratasena kula larapaken teng jegur samudra Minangkalbu utawi winastan Samudra Kidul. Pamriye kabeh iki mau apa? Pamriye supaya Bratasena bisa mati kentir sajroning banyu. Bratasena kula apusi ken goleki banyu suci sing jenenge banyu suci Pawitrasari. Ning sejatine banyu suci Pawitrasari niku mboten enten. Sedaya niku namung reka daya sanggit rungsit sing didamel kalian Pendhita Durna ing Sokalima. Anggenipun ngeboti perintah pangandikanipun dawuh saking Andika anak Prabu. Lakone Dewa Ruci panjenengan lorobke ana jero samudra. Ning Bratasena tesih urip. Lakone Dewa Ruci Bima Suci niku lakone gayeng. Nek mboten percaya taun ngarep ben nanggap neh. Bapak Durna kalem nger. Kula tak takon kalih sampeyan. Sampeyan niku teng mriki dados napa? Dados pundi? Sampeyan mriku teng Praja Ngastina ngabdi wonten negara Gajah Uyum nika dados menapa? Dados sesepuh. Werdine sesepuh, asepe ampuh. Tuwa niku tegese napa? Tuwa niku tegese bisa mbuntu hawa. Ana uga sing ngarani tuwa niku wis arep metune nyawa. Yen to nyatane Paduka saged ngendika ingkang kados mekaten. Menapa ingkang dados kekarepane Duryudana? Durna ingkang badhe budidaya. Durna ingkang badhe angreka daya murih kasembadaning gegayuhan Paduka nggih. Nanging nyatane Angger Duryudana duweni gegayuhan ngene, duwe gegayuhan ngono, duwe kepinginan ngene, duwe kepinginan ngono. Nyane mboten wonten babar blas sing nate kelakon. Ingkang panjenengan ngendikake jaman sampeyan nglorobke Bratasena ana ing Samudra Minangkalbu Samudra Kidul. Ing pamrih karepe Bratasena ya isih meker-meker urip. Angka kalihipun para dewa anggenipun nurunaken wujudipun kanugrahan wonten Madyapada utawi sinebut wahyu. Sampun bola bali wungsal wangsul marambah makabing. Jare sampeyan ki pendhita limpat seprapat tamat dadi gurune wong sak jagat.
Jarene akeh sing ngundangke sampeyan ki pendhita sing pinunjul. Winong wong ing dewa. Nanging kenang apa? Kenang apa wiwit biyen nganti sak mangke? Praja Ngastina babar pisan dereng nate kecondhokan wahyuning dewa. Nanging driya mangu mangungkung kandhuhan rimang lirlena tanpa kahanen lirlena tanpa kanen yen tam tulusa yen tam tulusa mengko sang dyah utama lole sumorate irung gajah jenenge telale tali saka wesi jenenge rante wong wedok metu bengi jenenge lole nggih anak Prabu nggih kula tanggap ing sasmita kula mudeng ing swasana kula punika paham napa ingkang dados maksud jeneng andika anak Prabu batin paduka semunipun anenutuh kalian Pendhita Durna. Pendhita Durna sampeyan anggep wong tuwa babar pisan ora bisa ngrampungke perkara. Waton wahyuning dewa, waton kanugrahaning para Jawata tumurun wonten ing Aracapada menika Ngastina, Gajahhoya, Liman Benawi babar pisan dereng nate kecondhokan kanugrahan. Rak nggih do menika kathah. Wahyu Makutha Rama duk rikala semanten. Jarene Kakang Ngawangga Dipati Basukarna saguh gayuhke Wahyu Makutha Rama ning nyatane apa? Ning nyatane ketoke mangkat kaya yak-yako. Kadung Duryudana ngentekke ragat pirang-pirang, nyatane mulih ngaplu ngentos ora entuk apa-apa. Wahyu Makutha Rama malah angkrem ana ragane panengah Pandhawa si Janaka ya Arjuna. Wonten malih Wahyu Trimanggala. Kurawa ya kepengin gayuh, Ngastina ya kepengin ngentuke, ning nyatane Wahyu malah diregem karo panenggak Pandhawa si Werkudara. Wonten malih Wahyu sinebut Wahyu Widayat sing entuk Abimanyu, Wahyu Purbakayun sing entuk Janaka, Wahyu Tamtamajati sing entuk Gatotkaca, wonten malih Wahyu sing jenenge Wahyu Agung Abadi Motor. Akeh men jenenge Wahyu Mas aku. Wahyune pur.
ning babar belas. Babar belas Ngastinayaka pejabating negara isane nggur ngentekke bondo negara Ngastina. Kamangka angger sampeyan kabeh niku anjang sana. Kunjungan teng pundi-pundi niku sing ngragati nggih bondone negara. Tugas kunjungan ngalor, tugas kunjungan ngidul, foto, selfie niku sing ngragati negara. Damel duit rakyat sing bayar pajak ning nyambut gawe malah kaya gombal matane picek. Mang midhangetke Bawadurna. Telung dina kepungkur triyari kawuri. Duryudana nampi wangsiting dewa. Wangsiting dewa kala wau lumantar pasupenan utawi wujuding pangimpen. Yen to sethithik wanci ora ketang sak siliring bawang. Para Jawata bakal numedhakaken utawi nurunaken kanugrahan badhe ngandhapaken Wahyu Ratu wonten Madyapada. Wahyu Ratu wau sinebut Wahyu Cakraning Rat. Sapa sing bisa nggayuh wujuding Wahyu Cakraning Rat benjing tedak turunipun badhe dados Ratu Gung Binetara Hanyakrawati Hambau Denda pindhane kaya bisa ngregem jagat iki. Taun iki Ngastina kudu bisa ngukir sejarah anyar. Mbuh piye carane, mbuh piye reka dayane, Duryudana enggak mau tahu. Duryudana kepengin Wahyu Cakraning Rat kudu iso dientukke dening negara Ngastina. Kowe lah dalah. Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone nggih badhe kados pundi kemawon kula tetep netepi utawi ngestokke menapa ingkang dadi perintah Paduka Anak Angger Kurupati. Nyuwun sewu. Tempi Wahyu Cakraning Rat kala wau badhe tumedhak, badhe tumurun mapan wonten pundi, Nger? Wahyu Cakraning Rat badhe tumurun mapan ana ing madyaning wana Krendayana ya alas Krendawahana utawi pasetran Gandamayit. Pramila sedaya wangsul dhateng Paduka Bapa Panemban ing Sukalima. Piye carane anggone ngungkih sarana wahyu bisa digayuh dening negara Ngastina? Nger, anak Prabu. Sedaya menika kedah ngagem petong kang
jangkep. Ibarate diteliti kanthi permati nganti tekan jroning ati. Digagas nganti kandas nganti sak lebeting tias, digonto nganti cetha nganti tekan jroning nala. Apa-apa niku kudu nganggo sastrategi. Lah niki. Sastrategi iki apa? Strategi goblok. Nah, ingkang perlu digaris ngandhapi Wahyu cakraning Rat kala wau rak badhe tumurun wonten wana Krendayana ya pasetran ganda mayit. Rak ya ngono to mau? Nggih. Lah kamangka ingkang bau reksa utawi ingkang nguwasani pasetran ganda mayit niku tan asanes namung Tandya Bathari Durga ya Sang Pramoni. Supados niki mangke saged lancar, saged gampil kang sarta rancak. Paduka anak Angger Duryudana kedah sambat lan nyuwun pitulung kalian sing bau reksa pasetran ganda mayit kala wau, Nger. Menawi anak Angger Jaka Pitana kersa sambat kalian Bathari Durga, tartamtu niki mengke negara Ngastina badhe ngukir sejarah anyar. Ngastina bisa kecondokan wahyuning lajeng caranipun sambat dhateng Bathari Durga kala wau kados pundi Bapak Durna? Mangke pun Bapak ingkang badhe hangreka daya. Kula gadah aji-aji ingkang ingaranan aji-aji pameling. Aji pameling kala wau menawi kula wadhek badhe saged ngrawuhaken Bathari Durga supados prapta wonten ing setinggil negara Ngastina mriki. Punapa Tandya Bathari Durga saged dipun rawuhaken sakmenika Bapak? Saged, Nger. Kula aturi jenak anggenipun pinarak. Kula aturi jenjem anggenipun sumanggem. Paduka tinggal lungguh sikil jigrang kalih udut kula ingkang badhe budidaya. Kula aturi semene sawetawis, Ger. Kuku sing dupa kumelun peningken tiasa ngabeki. Nanging sanget angikipi sang resikane Kaputara kang hanjok saking wiyahati. Pandhita Akarya wangsit pindha kumbang ajaping tawang. Susuh angin ngending gone miwang kalih kangkung. Susuh angin ngending gone lah ing kono ta wau sedakep saluku juga nutupi babahan hawa sanga
sang panemban Begawan Durna ya sang Kumbayana giwaning kakayon kayungyun angayati ayaning Parutama kaya mati jroning urip sajroning tumeka pati liyep layap ing aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati jati-jatine sang Kumbayana giya matek aji pameling sinaretan ngadhep kukusing dupa ingkang kumelun gaharu miwah kemenyan nering sedya arsa amuter giling pangwasa ing wana Krendayana ya ing pasetran Gandamayit krana ya mung sang Bathari Durga ingkang hambau reksa pasetran Gandamayit dasare Pandhita Durna jejering Brahmana kang winong wonging dewane gentur tapane manteng semedine pramila sak kedheping netra sak gebyaring caleret tandya Bathari Durga wis prapta aning Stinggil Praja Ngajaya saknyatane kunjang seret minangku aku kang seka Duryudana
ancerah kang puspita harum kasiliring samirana mre sekar kadung ko ngas baweh raras renaning driya Tubet. Aja gawe kaget atimu aku sing teka Duryudana. Krana anggone panemban Begawan Durna ing Sokalima matek wujude ngaji pameling prasasat kaya pinetek talinganing Bathari Durgaya Sang Pramoni. Tumuli mak brabat aku prapta ana setinggil negara Ngastina iki kulup. Ya ampun, eneng apa Duryudana, eneng apa? Kados pundi? Pripun Bapa Durna? Semangga, kula aturi paring dawuh, kula aturi paring pangandikan, Nger. Panjenengan sambat kados pirembakan sekawit ing ngajeng kala wau. Langsung kemawon. Curhat sing brol. Napa-napa nek nyuwun dhateng Bathari Durga niku mesti kasembatan, niku mesti niku angger sambat Bathari Durga kathah kasilipun. Sapa ae angger pengin sugih hubungi Tandya Pendhari Durga. Lek pengin sugih mang mrika mengke mulih mesti digawani tuyul 50. Kados sing rebak ngeten tuyul. Kawula nuwun Tandya Bathari Durga. Apa Duryudana apa? Biyo kowe kok tambah tuwek nek tambah ganteng Duryudana ya ampun. Ana apa Duryudana? Saderengipun kula ngaturaken sembah pangabukti kunjuk Tandya Bathari Durga. Iya Duryudana, wis ndak tampa gawe bombong Birawajra ning nala. Ora liwat pangestunipun ibu wae tampanana ya nang Duryudana, Jakampitana, Jayapitana, Anggendari Suta mbarepe Kurawa. Iki sampun kula tampi ngasta kekalih kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya miwahana rah daging kayuwanan. Boten langkung sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi Kanjeng Ibu. Piye? Boten langkung sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi. Tak kira wis kok ora kurang kepenak anggonipun Ibu pinarak. Duryudana, mara gage kendhe kumurungsing gale kesuk panata ling kalebu. Daya-daya pun ibu selak kepengin uninga, selak kepengin ngerti apa to darunane pun ibu Tandya Bathari Pramoni nganti mbok tekake ana ing setinggilmu negara Ngastina kene.
Naragake sambata marang ibumu aku Tandya Bathari Durga. Kondang njaluk wibawa, nek perlu njaluk piye carane demenan ben ra konangan. Iki lho. Pun ibu bisa nuruti kok, Nang. Iki. Nyuwun sewu. Njaluk apa? Ilangan rasa Durgama kang sarta sangga runggi, rika lan pekiwuh. Inggih. Ugi kawuningan Kanjeng Ibu. Dewa sampun paring wangsit dumateng pun Duryudana. Bilih dewa utawi Jawata badhe ngandhapaken kanugrahan ingkang sinebut Wahyu Cakraningrat ingkang dados simboling Wahyu Ratu Kanjeng Ibu. Heeh. Cakraningrat bakal tumurun aning wilayahku. Ya kuwi mapan ana ing pasetran Gondomayit ya ana ing tengahing alas Krendayana ya Krendawahana. Wangsit sing mbok tampa rak ya ngono to kulup nyau apa ora? Nggih. Piye? Duryudana apa kepengin gayuh kanugrahan mau? Ngestina apa kepengin kecondhokan Wahyu Cakraningrat kuwi mau kulup? Nggih. Awit selaminipun gesang kula selamining uripipun Duryudana ngastina babar belas dereng nate kecondhokan kanugrahan. Saben-saben ana kanugrahan ingkang tumurun sing ngentukke lupute Pandhawa ya anak-anak Pandhawa. Menapa kinten-kinten paduka Kanjeng Ibu saged nyembadani menapa ingkang dados pamutah kula Kanjeng Ibu. Kula kepengin Cakraningrat ingkang dados simboling Wahyu Ratu cumandhuk wonten Praja Ngastina menika Kanjeng Ibu. Angudari tias riwut Rawati rawat wawati wedi lamun kauningan mring sang hambek ngumel adi tanwandi pinardi bloko kacurnan kang hambek juti iya dari dana iya yen sing mbok jaluk mung perkara kuwi gampang ning ya kuwi kowe kudu teka secara pribadi ana ing pasetran Gondomayit ora ketang sak propirane kowe kudu sesirih ana kono cegah dahar kelawan guling apa kowe sago apa kowe iso Duryudana Kanjeng Ibu piye menawi kula wakilaken dhateng anak kula Lesmana Mandrakumara kados pundi ora dadi baya pangapa mbok wakilke anakmu Lesmana Mandrakumara ya entuk sing baku ana pawongan ana wakil saka negara Ngastina sing bisa tetugur aning pasetran Gondomayit kono anyadang lan anyanyadong tumuruning Wahyu Cakraningrat kanthi mangkono bisa kasembadan negara Ngastina bakal ngukir sejarah anyar kulup lho iki ngestakaken dawuh nanging ana syarat pitukane lho kulup Duryudana ana syarate syaratipun menapa kula aturi paring dawuh ana tetembungan jer Basuki mawa beya kelakone Panjangka kudu mawa pangorbanan lirika wujuti bisa kasembadan apa kang dadi sediamu ning ya kuwi besok yen kowe wis tumeka pati nyawamu ya sukmamu dadi wadya balane Betari Durga ing pasetran Gondomayit dadi jem setan priprayangan engklek-engklek balonga tandak piye kira-kira saguh mujuti apa ora paman sempuni mang mriki mriki Pak. Kedap nggih.
karta mretartan tutamtuning utama titi tetep dadi pangobaning Paman Sengguni pripun paman kasembadan sediane Duryudana lumantar Lesmana Mandra Kumara anggayuh wahyu cakraning rat ning syarate besok yen panjenengan ingsun wis tumeka pati nyawane Duryudana bakal dadi wadya balane Betari Durga dadi demit ana pasitran gondo mayit piye mungguh panemune Paman Sengguni ngaten ger kula niku pun duwe pedoman mbok menawa wong mati niku wong turu niku nak pun boten krasa apa-apa to ger turu sajeke urip nganti kukuting jagat paribasane tanpa wangenan lah miturut pamanggih kula panjenengan sembadani kemawon panjenengan anak Prabu turuti kemawon wong wis mati ra krasa apa-apa kok bah sukmane besok arep dadi apa niku terserah bakune urip pisan ana ing donya iso mubra-mubru sugih derajat pangkat wis cumepak duwite akeh bojone ayu lho niku dados disembadani kemawon dituruti kemawon sembadani no mang manut kula mawon nek teng donya niku uripe penak mesti teng akhirat uripe ya penak pun ngaten mawon rumuse sing penting urip teng donya bisa kasembadan apa kang jinangka dene besok urip bar mati ya wis dipikir besok saiki ora usah dipikir jeru-jeru kan Duryudana piye Jaka Pitana kowe sago apa ora ngger nggih piye Duryudana sagah Kanjeng Ibu kula condong kang sarta rumajang kalian gagasanipun Paman Sengguni besok dipikir besok bakune urip teng donya saged kinemulan bondo donya lan derajat pangkat waton cakraning rat saged kula gayuh lumantar anak kula Lesmana Mandra Kumara nyawane Duryudana badhe kula udhakaken dhateng panjenengan Tandya Betari Durga tak sekseni ucapmu Duryudana dina iki tak kira wis rampung anggonku sowan ana ing negara Mungastina kene kulup. Pun ibu bakal njaluk pamit. Dina sakmengko pun ibu bakal tata-tata murih kasembadaning sedya. Anakmu ora ketang sedela kudu sesirih ana madyaning wana Krendayana ya pasitren ganda mayit Duryudana. Nggih, ngestakaken dawuh Kanjeng Ibu Pramani.